terongku kaya ngene iki. Aduh, padha modar kabeh ngene iki do alum-alum. Iki diberjuki apa ora karo ton ki jan. Lho kok malah rewang mesuk ki. Terong alum kabeh do mati ngene iki. Kayak iki engko mekar piye lek arep nyicil iki. Duh, modal utang mekar malah terong dalem ton kira diurusi iki piye iki engko nek dihukum iki. Ora iso nyarutang mekar iki yo an. Iki piye iki terong salum kabeh kaya ngene iki. Dan yo renek. Duh, wae nyelot puter renek wae iki piye iki. Aduh. Iso dihukum tenan karo mekar iki nek nganti ra iso nyicil iki. Duh, piye iki nasibe terong iki. Yuh. Alah, belah kene ya do modar neh iki. Yuh, iki malah disemplah sapa ya an sing nyemplah neh. Aduh, mumet aku. Terong do mati kabeh ngene iki piye iki. Ton ki ya malah rewang ngono lho. Nah mikire teronge kaya ngene iki utange mekar empal-empalan kok. Jan jembleng aku rasane. Tonton kowe iki yo. Kok ya ora mikir terongmu kaya ngene iki. Duh. Mumet aku rasane ton. Duh. Belah kene iki yo mati meneh. Bilah kok kabeh do mati iki piye to iki. Iki gara-gara lek ngocori saiki apa piye iki jane. Aduh. Mumet aku rasane. Terong modar kabeh iki piye keterusan iki kok. Nasibe mekar lho sing tak bingung iki guran iki. Utang mekar malah terong mati kaya ini alum-alum iki jan. Walah. Iki yo sapa kok ya malah sempali digawaki nggon telanan iki wong jarah-jarah neh iki. Mesti wong iri. Peh terongku apik iki diputes digawak iki. Aduh. Mumet aku ngrasakne terong iki. Rong kowe iki ya ramlas karo aku rong. Iki tak jip ning nyarutang mekar lho rong, mbok ya sing tenanan nek muwah iki. Aja mungker-mungker ngene iki to. Wah iki mbok ya sing apik ngono lho. Mbok ya melas karo aku to rong. Iki tak jip ning tenanan nyarutang mekar kok malah wis do mati. Malah sempali wong kaya ngono kuwi. Aduh. Mumet aku rong rasane kowe iki. Do putus ki arep mati neh. Piye iki? Carane ngatur iki. Terong mungker kabeh kaya ngene iki piye iki? Mumet aku.